Lho sing kangen tiwuk, jare goleki tiwuk lagi lho bocahe. Oh. Video dah. Heeh. Oke. Juga bocahe. Tapi kan. Ora tau ketok nang ndi jarine ditekoni. Iya, bocor. Hah? Aku tau ning omah jan, anakku rewel. Anake rewel, sibuk nyapo. Ngomong anak masak. Anak kucing maksudnya. Anaknya apa tuh guys? Anake kucing banget. Terus anake kucing kabeh piro? Anake kucing kabeh piro? Ini telu. Telu. Lanang kabeh wedok kabeh. Lanang sitok wedoke loro. Mana akeh iki. Kangen kabeh jare karo awakmu jare. Iya dipeluk le. Dadah. Cium. Oke, terima kasih. Sukses Tio. Iki beruk. Nah, oke. Nah, iki keras hati. Nemen. Bru, masya Allah. Lah kae ketek. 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 Beruk. Mening lur. Ester minta 6 juta sekarang 2018 gue jatuh konsultan Ruben tuh di sini kok masalah di sini ya tapi kita sekarang berada di puncak Gunung Kelok. Setelah mendaki beberapa gunung, kita terakhir di Gunung Kelok. Kon, oke, tinggi dong. Ya sing sabar to, Bu. Sesane pakai. Ini kan masuk ke komplek. Awake dhewe lho sing rugi. Ya ora. Walah, ngurip padha dene. Kecil. Ben, hari ini kamu kok lesu, padahal kamu cantik loh hari ini, Ben. Belum sarapan, Masya Allah. Kamu tahu sendiri toh hari ini saya belum makan siapa-siapa. Dang Pak Ari aku. Lip sync lah. Lip sync ya. Dik Penny, hari ini kenapa kamu kok lesu banget, muales banget, kenapa? Padahal hari ini kamu cantik banget loh, Dek Penny. Mas, kamu kan tahu sendiri, dari pagi saya belum makan siapa-siapa. Iya toki. Lah terus mangan apa? Bukan mangan siapa sama arep mangan wong nih. Ki jelasnya mangane pitik mati terus. Oh, jenisnya bangsane tikus. Bul? Mau acak no aja gantengnya apa nanti Bul? Neng komplek di Bul. Anjek. Iya tadi, wah, setel kabel baru lur. Setel era 8. Nah, era Arabik. Arabik. Terus kayak era Amerika. Iki lah. Golek gandengane ya. Wong pentulan kok golek monyet gandengane. Lah wis sing mangki lho, lang lah lho.
Nah, engko mbok jejerne kan padha engko. Apa? Ulune. Oh, boleh saya ambil. Ya kuwi ku padha. Kuwi ya. Ini kan? Jalan. Iki lah. Kayak apa ya? Iki lah. Lah, udah. Apa itu? Kelembutan iki. Wong iki anu ndak suwi gak bakal iso tukul rambuté kecuali lek kulit diganti. Nek ganti apa, Pak? Ganti kulit pestek. Lah ya. Malah mantap sak umum. Ini kan. Oh, ngono ya. Oke. Terus kira, tarik kira. Malah ini Pengennya. lumayan nih tak pokoknya bae. Jadi kasih apa? Pembeli itu kan? Kayak mantan mobilnya Pak Wopo. Anu kenon. Non. Alhamdulillah lur. Kesuwanan dulur waduh itu ruwe nang YouTube mancing mania. Lah adalah Mas Gondrong Labanan. Alhamdulillah penggemar Mas Gondrong. Lah kok gak nyongko iso petuk nang kene lho ya. Wenenge polor ketemu penggemar. Alhamdulillah sehat ya Mas Gondrong. Kok mulai aku sangoni ya. Ya panen opo kira-kira nang ladang mulai sangoni lho. Ora nek panenan Mas Gondrong ki alame angin banter. Kowe ori kuwi kok nggo mulai. Yo. Kunir. Pabrik kunir biar Bang. Pabrik kunir. Alhamdulillah wis ra nyongko wis lah di mau. Ayo petuk Mas Gondrong. Yang penting iso ngomong. Lah ya iso Gondronge nek telu nek papat malah ya papat. Akeh gondronge. Suwun lho Mas Gondrong sowane. Sami-sami Mas. Sangune sing penting kok sowan. Yo sing penting yo seger warase kuwi sangune donga. Ya wis ya. Ha to. Dongane seger warasan ha to. Lek Pak Mukidi ngono yo ora trimo lek mek Ora ngono trimo. tok. Dibutuhane enek. Ya. Oh, ada kayak wong teko. Jalan-jalan. Jalan bandara. Yo, iki enak apa? Iki enak. Kulo iki. Doyan. Aman. Doyan ae. Yo. Tiga ulang kok. Kok nyetir kan. Oh iya. Ya. Syuting po jalan-jalan jane. Di syuting po jalan-jalan. Baru bandara. Jalan baru bandara. Di wilayah mana, Tri? Wilayah desa. Bijik juga banyak. Banyak nih gini. Banyak. Banyak. Kita lagi mereview drama di suasana sore di bandara Bandara Giri. Kan kita alhamdulillah ramai banget. Dan ini sangat Das Salome. sangat piye. Indah apa enggak? sangat apa arane? Panas ISIS gitu. Panas isi. sangat panas. Wah, iki kok goncengan karo tiwuk ngono ta iki ceritane. Walah, ngono lagi lho. Yalah. Oke.